warahmatullahi wabarakatuh. Kaharjan berkah saha rahmat kagunganipun Gusti ingkang Maha Mirah. Mugi tansah tumedhak lan tumanduk kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Sumrambah dumateng kulawarga Waradin sagung dumadi. Nuwun ingkang tuhu kinabekten sangatul muhtaramun amizatal kiram, para alim, para ulama ingkang dinten pantara tatrip tansah manages wergining kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi minangka dados panutan kiblating manungsa. Wabil akhwas sahibul fadilah wal mukaramah, panjenenganipun al mukaram Romo Kyai Haji Zaini ingkang tunggal wonten ing Laladan Blitar, Jawa Timur ingkang tansah kaantu-antu mawidah hasanahipun ingkang satuhu kula taklimi. Pangabekti kula ugi konjuk dumateng sesepuh ini sepuh ingkang satuhu padha ana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang pantes inundi-undi. Pangabekti kula ugi atur dumateng para priyagung panembating praja satriyaning negeri. Mirungganipun panjenengan ingkang kinurmat Bapak Abdul minangka Kepala Desa Sumbersari saha jajaran perangkatipun ingkang satuhu pantes darsa. Saha ingkang tansah kula hormati Bapak Gani minangka dados Ketua Panitia PHBI wonten ing Desa Sumbersari Warsa 2020. Dalah sedaya kadang-kadang panitia ugi rombongan rohbana saking Az-Zahir ingkang tansah pinangsulan talining pasederekan saha ingkang tansah jinaken ing manah. Sagung para tamu undangan ingkang boten saged kula sebat setunggal asma tuwin anggeh kalenggahipun saha para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang winengku ing suka bagya mulya saha ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Minangka purwakaning atur sumangga kula dherekaken tansah manengku puja puji syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi nung inggih Allah Subhanahu wa taala. Awit sih kanugrahipun ing titiwanci dalu menika kita saged kempal manunggal wonten ing kawilujengan bagas kuwarsan lan dipun tinebehna saking sedaya nirsambi kala. Sholawat saha salamipun Allah mugi tansah linutur dumateng junjungan kita jalma pinilih kang kinasih nun inggih Gusti Baginda Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi kaikraraken Allahumma sholli ala Muhammad, yakti kula lan panjenengan sedaya tansah ngantu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Sagung para rawuh ingkang kula kepareng kula ingkang tinji ngadhep matur wonten ngarsa panjenengan sedaya tansah nyuwun lumunturing sih agunging samudra pangaksama. Dene kula cumantaka ngempil kamardikan saha nyegep anggenipun panjenengan sedaya saweg sekeca awan pangandikan. Boten sanes namung badhe amurwakan laksitaning adicara wonten ing ari kalenggahan punika. Namung sak mangke sageta jumbuh punapa ingkang dados
Saparmo kula badhe ngaturaken urut rerencening adicara ingkang sampun rinakit lan rinancang dening para kadang panitia. Wondene adicara ingkang insyaallah badhe dumadi nun inggih ingkang kawiyos mekaten setunggal pambuka Sinaryo Laksita Harja adicara ingkang urut setunggal. Kalih waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kasalirani kaliyan panjenenganipun Husin nungkap adicara ing urut kalih. Ketiga, atur pambukya harja saking ketua panitia kalajengan adicara candhakipun. Sekawan medal sabda utawi atur pangandikan saking Bapak Kepala Desa dumawuh wonten ing adicara urut sekawan. Gangsal wondene adicara ingkang gangsal nun inggih surne utawi istirahat sakwise. 6. Prastawa ganti adicara ingkang angka 6 minangka dados wigataning adicara nun inggih mauidhah kasanah saking Romo Kyai Haji Zaini kalajengaken Bastukara. Itu wondene bentuk mujudake adicara ingkang pungkasan. Mekaten sagung para rawuh tamaning adicara ingkang badhe dumadi. Kula pribadi tansah nyuwun wawahing pangestu panjenengan sedaya. Mugi-mugi anggenipun nderekaken dumadining adicara wiwit purwa madya dumugi wasana tansah kasembadan kanthi lulus raharja. Amin.